Matius 14 ayat 12 nganti 19. Para wejang telu bengi Gusti Yesus tindak nusul para sakabate. Tindake napa ing segara. Nalika para sakabat sumuruh, panjenengane tindak ing saduring banyu iku. Padha kaget lan alok. Ana wedi. Banjur padha cerit-cerit merga saka wedine. Nanging tumule padha dipangan cikani dening Gusti Yesus. Padha dienak atimu. Iki aku. Aja wedi. Petrus banjur munjuk kalawan bengok. Gusti, menawi saestu paduka kawula kandhawana murugi paduka kaliyan lumampah ing inggil puya. Dawuhe Gusti Yesus menineo. Petrus banjur mudhun saka ing prau. Rumaku ing banyu marane Gusti Yesus. Sebabe Gusti Yesus kok mlaku ning dhuwure banyu. Apa mergo men akrobat? Yo jelas dudu. Nanging Gusti nedake menawa Gusti luwe kuasa timbang ombak ing segara. Kita yo kerep kena ombak, ana ombak ing sekolah, ana ombak ing keluarga. Ning nek awake dhewe duweni Gusti Yesus, awake dhewe ra perlu wedi. Amarga Gusti Yesus luwih kuwasa timbang ombake uripe awake dhewe. Kita iki mau Petrus ya arep mlaku ning dhuwur banyu. Nalika nonton Gusti, Petrus iso mlaku. Nanging bareng nonton ombak ning banyu, Petrus tiba. Iki kena kanggo piulang kita, yen ana masalah aja ketetep ngawa masalahe banget-banget. Nanging nonton Gusti Yesus kang bakal nulungi awake dhewe. Amin.